Apa?
Dong jeruk sawu tak rak ngene. 2000. Sawu sak plastik. Nang
Iki bae njok ceng kene njok. Sing ngene. Ya bae, aku seneng ora sama njok dek iki tak kene nek njok kene. Iya, aku sekarang. Iki lho pupuke, Dok. Lah sing iki mang bapakna tarah. Sing ndi? Nek mbok iki tak kene 5. Ya wis. Mentas-mentas. Wis. Sing iki gak kurang. Iki. Pak Jiko mboke 5, aku ngijeno 6. Kalau 11. Wis diitung wis pas. Iki jepiro ora siji loro telu jepi itu selok semek luwes malah. Dari citurane ku digadai gule ku 6 iku semek 6 tambah aku tak ana doke nore. Iki wis ra. Tutupe, Mbok. Ora kilo langsung bagi Pak Dul bagi. Iwake bagi Pak langsung tutup-tutup sik. Ora mau iki mangko ora sik. Iki sambel nang. Wis sambel. Kurang piro? Kurang loro. Telu. Lah dhewe seniku tak ora seniki. Yo iku lah. Wis mulai lah kok bae. Kurang. Jadi bayi wak itu pakai cap apa? Bayi wak itu kubek pada likur. Misalnya kecil tinggal telur lah, tinggal pas. Ikal jadi coba nak kanal. Coba pada likur mana? Pada likur nak kau tuh orang pulau. Orang pulau lepas ada sepana saya singgah nak kanal. Eh, kita kecil lah. Ambil cincilnya mbak, kucing cilik tinggal. Balok balok. Kandani. Bagai balok. Lah kandani kok. Balungnya sih. Eh lah balok. Semua aku nak pengen copot itu. Kayak apa? Masak minyak roti. Ada misalnya. Besok agak kau misalnya. Aku mana tak sumpol nak kau berang copot aku dulu. Apa dia? Dia tambah gede. Wale itu nasi. Orang kamu tahu yang berjiran noda. Wanginya balung masuk jalan. Lho aja gede nang nek. Lah, ora dipangan. Saya iki lho Mbak nang kono. Dirasa saya iki. Yo ana kok gede kok pas. Mbok tolong. Suwi ya. Panen nang ngono lho. Apa kok ben marai boer mangsane kok goblok kok piye. Kada itu disenali terus. Ora nang ndi gone? Lho, Mas. Mak, Mas. Mak, Mas.